Turu sik, turu ya. Engko digugah ya. Mlumah. Lor kasane Gusti. Lah sing disudul lak wetenge to. Dadi ludirane getih metu kok weteng. Ngono. Kuwi mikir didekek sik. Merem. Keluargane temu ndi niki, Pak? Sugeng dalu Bu Kesi. Sugeng dalu Pak Balang. Wah. Tak kira lek awakmu bar saba ning sawah apa piye ngono. Lah napa ta Pak Dalang? Kuwi ireng sikilmu wae kaos kaki to kuwi. Kae kaos kakian. Ngapa to Bu? Nggih nyuwun sewu, niki kan usum bediding. Lah wingi kula bibar tanggapan saking Ngawi niku mulih niku kuademen esuk-esuk. Lah kula njagani yen kademen, kula nggawe kaos kaki. Ning kok ya sayange kula wau kok rupane ireng, kudune coklat. Diketok. Kan niku usum bediding. Lah mengko sinden niku lek hawane adem, mengke pengaruh teng swanten. Swanten iso telas ngoten, iso grok. Kula nggih antisipasi beto kaos kaki ini kok ya warnane hitam ya. Iya. Lah pancen wedi kademen rasa kaos kaki antok. Kenapa? Angge mantol sisan. Ya salam hormat sih karo Bu Lurah, karo Pak Manto lan sedaya para warga masyarakat, para pini sepuh karo Mbah Mudin aja lali. Yo. Nggih. Sugeng dalu konjuk dumateng Ibu Kepala Desa, Ibu Linda lan Bapak. Lan ugi wabil khusus Mbah Mudin sing ganteng-ganteng dhewe, sing brengos-brengos dhewe, Mbah. Ya Mbah Mudin, niki kamera kudu nyuting Mbah Mudin lho. Mau bar tak aturi sing brengos-brengos dhewe, brengose di ngenek-ngenekke. Dadi pluntir-pluntir ngoten niku. Kula Mbah Mudin nyawang sampean mula gemujeng ta guyu ta? Guyu. Ngono ya mbayang. Wah, Ibu Kesi cara kerupuk ya kemremes lho kuwi. Iya. Nggih Bu Lurah lan ugi Bapak lan sedaya para warga masyarakat wonten ing mriki Manjung Barat Magetan. Kula sak kanca Madangkara ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Dalu menika pikantuk pakurmatan saking panjenengan sedaya nglipur warga ageng wonten ing Barat Manjung Magetan. Kula nderek ndedonga mugi-mugi warga ageng wonten ing Barat mriki sak sampunipun ngawontenaken tasyakuran wayangan dalu menika mugi-mugi tansah pinaringan kaberkahan saking Gusti Allah. Pinaringan rejeki ingkang barokah. Pinaringan lancar anggenipun pados rejeki. Lan nderek ndedonga mugi-mugi taun ngajeng tambah rezekine nggih Bu. Sampun kesupen nanggap wayang malih nggih Pak, Bu. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Pak Dalang. Piye? Wah ingkang ngersakne lagu Caping Gunung sinten? Loh, iki dua-duanya ngersake Pak TNI AU. Bener Pak Soekarno. Pak Karno. Ingkang pundi nggih piyayine Pak Karno? Tasih lenggan apa sampun kondur? Teng Wingking. Teng Wingking. Oh nggih. Mbok mriki Pak Karno
jumeneng duet kalih kula Pak Karno. Kok sampean iki wis disangoni iki diparingi karo Pak Karno akeh kok malah. Nggih. Ngaturi duet. Jenengan sing diaturi nembang kok. Nggih, mbok menawi kersa kok. Heeh. Dijengglengake bawane pangkur caping gunung. Mengko muga-muga kena kanggo panglipur mligine dumateng Pak Soekarno. Ngono Bu Kesi. Nggih. Ya, coba kaya apa? Saben bengi langsung alhamdulillah. Tenan iki Mbah Amin ini luar biasa iki jan tak pundi-pundi tenan. Ayo piye kaya ngono. Muga-muga sok ya iso panjang umur kaya Mbah Amin ngono kuwi. Amin. Iya, sing rangwati jan jenggote lho, Nduk. Ayo. Iso kaya ngono becike. Ayo, Ya, Bu. Disenggaki napa dalang? Oh iya cara lawas ya. Nggih no. Timbangane turu sore. Lho, badhe tindak pundi Bu Kesi? Ayo nonton wayang. Lho, enten wayang ta? Inggih. Teng pundi? Wonten ing Desa Barat Manjung, Magetan. Manjung. Walik. Nah, biyen gayeng ngono lho ek walik. Dalange sapa? Dalange Pak Cahyo. Bojoku sing dianteng-dianteng dhewe. Sing manis dhewe. Lek ngono ki aku malah isin anak-anak papa tok dirung ganteng-ganteng dhewe ngono. Oh malah melu isin. Ya gak apa-apa to kan asline sampean nyet yo ganteng tenan. Dalange Pak Cahyo Kuntadi dene sing ndongakne slametan. Ayo. Asmanipun Mbah Amin. Heeh. Ya dikudang Mbah Amin kok. Ayo. Nggih. Memajeng mongkar janur kuning janur tak kudange Mbah Amin sing ireng-ireng dhewe. Karo piyayi sepo kok ireng-ireng dhewe gitu. Sing jenggot dhewe. Nyuwun sewu Mbah Amin, menika tandha sungkem tandha bekti kula nggih ngeten iki Mbah. Mboten kok nggarapi mboten ning kula kalih jenengan menika salut Mbah. Remen nggih, kula nggih remen kalih jenengan Mbah. Mbah. Kok iso Mbah Amin ngendika kula remen jenengan. Kula cemburu lho balik ngoten niku carane. Apa? Mbah tuwek ya cemburu. Lek karo sing enom ya ora apa-apa cemburu Mbah tuwek lho. Sepo iki lak umur, karepe padha ae lho Bu. Mangsamu kaya Mbah Amin lho temenanan. Ayo. Kiai kaya ngono kok. Ayo. Elak temenanan Mbah nggih. Mbah Amin langsung berarti kudang Bu Kesi langsung. Yo. Aku kudangen, Nduk. Ayo. Ya kuwatir tahun ngarep tak usulke Bu Lurah wayang aneh. Ya semoga-moga Mbah Amin tetap panjang yuswa. Amin. Nggih. Ya Bu. Wingi kok ngawi saiki neng Manjung sesuk bengi prei. Wah iki. Ayo.
Leren ya. Leren rong bengi ngono. Mesti apal karo watakmu aku mesti. Sesuk mesti aku lagi apa ngetik apa piye mesti sampean mesti. Terus kowe aku tek ora krungu. Dhek kok kamar terus ngene nek. Terus kowe piye? Aku ya tetep etak-etak ora krungu bareng dhek gregeten terus akhire muni ngene. Wayahe lho. Lah iya. Masa sampean ya gak pengen ta, Pak? Apa? Apa gak pengen ta, Pak? Aku jane ngono lek ora dilikne gampang lali aku ngono iki. Bangsa kaya ngono kuwi. Apa ya mergo umur wis akeh ngono lho terus. Bangsa ngono-ngono ora mikir, tak pikir mesti lek ra wayang ya anak ngono kuwi, Bu. Tenan aku. Oh, gawat ira normal iki. Mulane bojone ora normal iki lho. Lha kaya ngono dirembuk ngono. Nyatane harus itu sebagai penyemangat ya, sebagai penyemangat hiburan. Oh, hiburan. Ya masa wong kok ya nyambut gawe terus. Sekali waktu ya kanca-kanca yoga ya nyelake karo bojone ngono. Ah iya. Mergo pirang-pirang bengi ra prei kok wis ngono kuwi. Ha iya. Sesuk mesti kabeh HP-ne do mati sesuk bengi. Ayo. Ya ngamuk. Ha iya, wis ngono kuwi. Buke sembarang ya ngono kuwi. Turu angkler anak ya turu lho jam 1 bengi. Ha iya, Lah delalah sing cilik iki lak sing wedok iki lek gampang rewel anggere tengah wengi lak mesti njaluk susu, njaluk apa ngono kuwi nangis. Bukesi turu tak gugah jam 1. Bu, bukesi tangi, Bu. Lho dhek nyauri, "Nyapa, Pak? Neh apa piye?" Iya. Usah neh apa piye, malah nangis kok neh apa piye. Ha iya, ngono kuwi. Panjen lakone keluarga ya rena-rena. Ngono kuwi. Lha sosoke anak sing anu lho, padahal jenengan putrane pinten? Sekawan. Buh, tanggapan ben bengi wis putrane nganti sekawan gek kapan niku? Apa ya tak omong-omongne to, Pak, Pak nggih. Biasane anggere mulih tanggapan lho niku malah cespleng kok. Kaya jamu ae cespleng. Tak kira akeh kancane. Ora mung awake dhewe, penonton sakmene kabeh ya padha tak kira. Oh iya, padha ning delok lho. Mbah Mudin Kyai Sepuh dicetani malah ngelek idul. Ora kok ya. Ya, Bu. Meriah tenan. Mbah Amin. Gayeng nggih, Mbah. Menjing nanggap malih nggih, Mbah. Ayo. Pokoknya parian kabeh waranggana nyepakne kreativitase syukur yen iso ndongake karo masyarakat Manjung, desa Manjung kene. Diwiwiti saka Bu Kesi ya, Bu. Manjung. Ya yo yo. Nah. Munggah gunung. Munggah gunung. Karo numpak sepur. Karo numpak sepur. Mugi-mugi masyarakat Manjung tansah adil makmur. Allahumma amin. Sik ngene gandeng iki sing duwe gawe lak masyarakat Manjung. Iya, engko Bu Kesi parikan ndongake Manjung terus sing Allahumma amin iki masyarakat Manjung sing rawuh bengi iki. Kula suwun kanthi sangat mergo niki ndongake desa jenengan.
Dadi Allahumma amin. Ngoten niku kula suwun. Ya, mumpung mudine asmane ya Pak Amin. Ayo, Hal ini Bu, iki mau tetep iki Bu. Munggah gunung karo numpak sepur, muga-muga masyarakat Manjung tansah adil makmur. Ya Allahumma Alhamdulillah karo laras barang ya pleng Nduk. Ha iya piyayi budaya tenan. Elok jos tenan. Ngono kok wis pirang-pirang taun rawayangane piye jane karepe. Malah maido ora. Ya Mbak Lia Kenes. Nah, coba. Ayo Juk, ayo Juk. Tuku payung ning Kediri. Warga Manjung mugi tambah rezeki. Mulai Pak. Allah. Elok tenan Manjung luar biasa lagi Jan. Ayo monggo. Monggo lagi sing dinteni iki ayo. Monggo ses cut ari, ayo cut ari monggo. Injih. Hanjing Hamenyang Bandung. Kok iso Bandung iso enek es ngono ya. Bandung. Hamenyang Bandung. Bandung. Atuku hak kertas. Hatuku kertas. Warga Manjung mugi tansah sehat bagas waras. Allah. Makasih. Ayo. Enje. Jan. Aku iso gemes mentara ruwes. Ayo, ya nang. Ayo nang. Tuku ingkung. Wala genawi nang hubungane mesti karo panganan lek kuwi. Bocah ora duwe wareg kaya. Ben. Neng Jakarta Pusat. Kuwi arep tuku ingkung kok minggat. Bro ingkunge teko Jakarta lho. Kene mau magetane nggen ingkung lho kene iki. Ya wis ben wong parikan ora radi paido. Tuku ingkung neng Jakarta Pusat. Terus mugi-mugi warga desa Manjung saged sehat. Allahumma amin. Coba kaya apa, Mbak Birgita iki. Ayo iki jan cantik tenan lho iki. Kaya artis temenanan. Ya, Anana injih. Nggih. Diambung. Ki apa to iki? Wah, yang ini njaluk diambung lho. Parian lho, Pak. Lha mbok apane kok diambung? Aku kaya spontan ndang brangkang rono lho ngene malian ora. Ndak pareng. Loh, kan antara bapak dengan anak, ora apa-apa. Tidak begitu. Enggak oleh. Ya ora oleh ya. Ha nggih. Baleni. Epil. Diambung Wengok. karo Mas Sulomo. Halo, Sulomo langsung amin ya lho. Wah, mau bengi prei Sulomo ngimpi mending. Nah, wis. Ah iya tuh diambung mbake bokong sapi. Sapi perah oh iya. Terus diambung karo Mas Sulomo. Warga desa Manjung tansah bagya mulya. Allahumma. Oke sih. Wongko lho penonton sing budaya iso nembang ngene iki. Laras Pak Dalang. Nggih. Larasnya pas lho, Pak.
Ha nggih. Anjir. Wah, ini luar biasa. Pak Bapak Ibu, saestu dalu menika kula marem banget, seneng banget jenengan timbali teng mriki. Rasane kula kaya pikantuk napa nggih kaberkahan ngoten lho. Tambah kanca, tambah sedulur, diparingi rejeki, diparingi panganan samenten kathahe. Wah, kula kalian jenengan utang rasa. Waduh. Utang budi kalian jenengan. Waduh. Pramila. Sakit-sakit. Sampeyan lak ngerti, barat kene iki nggon produksi gamelan. Nggih. Menanan jaman cilik aku karo bapak mbiyen pesen gamelan yo ning barat kene. Apa pesen kenong tok apa kempul tok apa kenong apa kuwi kethuk? Kok iso kenong tok Mas aku padake bakul es dung-dung piye? Ya komplit kok ya. Matur nuwun ha nggih. Terus Mbak Uun ayo Mbak Uun ha nggih. Ayo bakule subal iki. Pintere do bisnis sindan-sindan iki. Aku ada penemuan baru ya. Iki ngono aku turu nganti wetengku kaku lho. Gek sik dasteran karo nyangga piring isine lele lho. Iki aku ada penemuan baru. Subale kriting. Subal kriting. Ora kena dienggo ora. Mangga. Ayo. Ayo. Ya Mbak Uun ha nggih, ayo. Ngumbah sarung. Mbah sarung Neng jero sumur. jero sumur. Wah, sarunge Mbah Amin iki. Masyarakat manjung. Anjeng. Mugi panjang umur. Allahumma. Oh, kaya ngono kuwi. Matur nuwun, Mbak Uun. Ya, Nduk, Om, kowe. Ha nggih. Ayo coba. Ayo ya, iya. Nyebar uyah. Nyebar uyah. Kowe iki jane arep parikan warung dukun. Kula nyebar uyah barang lho. Nyebar uyah. Iya, terus Ning kebun sawit. nang kebun sawit, terus Ibu lurah. heeh. Kula nyuwun duit. Sawer. Punten lho Bu Lurah. Kuwi bocah ceplas-ceplos ngoten niku Bu Lurah. Ngono kuwi Bu Lurah malah anu lho, aku melu isin lho. Mulai sampean nganti muni ngono kek Bu Lurah maringi tenan aku ya jalukno lho engko ya. Rombongan kere lek ngono. Ha nggih. Anjir. Aku ya dari tira-tira tuti. Oh nggih Pak Dalang. Kula nggih badhe menyapa penonton yang selain di lokasi menika. Inggih menika penonton yang dalu menika live streaming lumantar Kuntadi channel lan lumantar pinten-pinten channel YouTube. Dados menika upami dipun serentak ngoten hampir 2.500 penonton. Pramila ngaturaken panuwun dumateng subscriber Kuntadi channel ingkang sampun mendukung pementasan Kuntadi channel dalu menika. Matur nuwun mugi-mugi panjenengan sedaya terhibur lan kathah rezekinipun. Amin ya rabbal alamin. Allahumma amin. Saweneng lho Pak, penonton YouTube seneng kok disapa. Klebu sing anu apa moderator sing ngomong tamu tim biru Pak Dwijo, Pak Suripto, Pak sapa meneh sitok Pak Yani. Manes sing akeh wae. Ya. Marem banget senajan to enggak iso ketemu. Kita belum pernah ketemu loh. Kalih bapak-bapak teng YouTube niku ning seakan seperti keluarga ampunan ngoten niku. Iya, keluarga. Kathah sedulur. Keluarga berencana. Iya. Ha nggih. Ayo Bu. Panas udan aling-aling-aling haling caping gunung. Ya, Cak.
tenan iki. Ha iya. Iki penabuhe sigrak-sigrak. Ayo. Mambengi rumah saku ya tabu wong tuwek-tuwek. Lirih-lirih ra tenanan le nabuh. Kowe tak antil dhewe kancane genah direwangi golek tabuh sumu bareng kok ya malah. Elok tenan marem ya, tenan kok, Nduk. Regeng mongko jancane ya murni gamelan ora ana instrumental sing apa liyane gamelan. Pol-pole mung bedhug, jaipong, ha ya kuwi ya gamelan. Drum sete, ha ya. Nyatane ya gumantung penggarape, nyatane ya kepenak tenan. Ngono kuwi. Matur suwun, matur nuwun nggih. Nah iki fragmen Sri Tanjung iki Mas Danang iki kersa ora Mas Danang? Wah. Piye to? Ya wis ora apa-apa wis. Ya Tik, Laden ana pun Kakang Tik. Ayo coba. Aku dapukku berarti dadi patih Sida Ludes. Sida Paksa. Oh iya Sida Paksa. Dheke dadi Sri Tanjung. Ya. Wis ngerti ceritane, Tik? Hai nggih. Hanje. Ngadeg sik. Lah iki. Hanje. Ceritane wis mudeng ya? Sampun. Nah, dadi neng Kadipaten Sukodana, Prabu Silah Hadikrama kuwi mrintah si Sida Paksa golek tumbale praja sing awujud emas telung plengkung gumbala telung gelung. Nah, sakjroning Sri apa jenenge iki? Patih apa sapa jenenge? Sida Paksa kuwi lunga terus si Prabu Silah Hadikrama ki njur bapak jeneng gonjak karo bojone utawa Sri Tanjung sampean. Tapi mboten seruwet niku to. Mboten seruwet niku nggih. Apa to? Maksudnya mengke alure enggak seruwet niku. Oh, bebas iki ora apa-apa. Bebas nggih. Siap. Nadyan terakhir ya sing digoleki sing ruwet-ruwet ngono kuwi ning ya bebas e. Wah, kula niku ya rada delok pandangan sapa ya kira-kira. Setia. Mboten. Ampun niku mengke tak garap pucet ya. Ha iya. Pancen ya nek jenenge tutik iki jan gairah binal. Ayo. Sapa iki kira-kira? Tak hubungane siji-siji para yoga-yoga sapa sing arep tak. Kowe ngopo karo aku kok? Lah kula pengen yoga-yoga. Lah engko didhawuhi daulat karo sing. Nggih. Iya. Coba kaya apa? Ketahe Mas Bagus nika sing anu sing sangat bernafsu nika. Nafsu apa? Papa Bre. Oh. Nek ketahe pengen. Dadi ceritane kowe ning Taman Sari ya. Nggih. Aku engko teko. Lah aku wis nggawa rasa mergo aku bar didhawuhi karo Prabu Silah Hadikrama lek bojomu sing jenenge Sri Tanjung ki arep ngejak slewengan karo aku, ngono to? Heeh, coba kaya apa? Duduk. Nah, iki. Garwane wong akeh. Garwane pun Kakang Tanjung Sendika dawuh Kang Mas. Pun Kakang ingkang prapta ning Taman Sari Kepatihan kene wong ayu. Pripun Kang Mas? Ora pengen nyembah apa piye ngono? Sendika dawuh Kang Mas. Wonten napa panjenengan kok nimbali kula? Napa panjenengan niku kraos wonten sing benten kalih kula Kang Mas Sida Paksa? Tanjung. Nggih. Aku jejere wong lanang. Dasare kasinungan derajat pangkat pinercaya dene wong sak negara supaya dadi patih ning Sukodana kene. Nampa dawuh saka Sinun Prabu Silah Hadikrama supaya golek tumbaling praja ingkang awujud emas telung plengkung gumbala telung gelung.
tegese aku wani rekoso yen perlu toh jiwa raga kanggo nambah kamulyane praja ing Sukodana. Nggih, kula mangertos Kang Mas Sidapaksa. Lajeng kok panjenengan kok sajak ngendika ngoten niku wonten napa Kang Mas? Sing jenenge wong omah-omah kuwi lambarane mung rasa tresna uruping jiwa luhur ingkang diparingake dening pangeran marang titahe satemah antarane Sidapaksa kelawan Sri Tanjung mbangun Bali Wisma. Rak ngono. Nggih. Ki piye ketoprake kuwi isane grenggih tok iki. Lah nggih leres to Kang Mas Sidapaksa. Sing tegese katresnane Sidapaksa marang Tanjung prasasat sok glogok banyu ngejun ora ana sing bakal tak aling-alingi. Tegese tresnanku wutuh marang kowe Sri Tanjung. Tresna lahir batin. Iya, lahir batin ora bakal tresna lahir dalam kubur Tanjung. Ning yo gene katresnane Patih Sidapaksa kok tampa kanthi lelonyotan ketitik kowe wis ngumbar katresnan marang wong liya bradak marang lajering kautaman milar saka angger-anggere wong bebrayan. Lho. Kok panjenengan ngendikan ngoten? Kula mboten ngraos rumangsa tumindak ngoten niku Kang Mas. Kang Mas Sidapaksa. Sing jenenge wanita ki tegese wani ditata. Kang Mas. Kula mboten wonten kok rasa liya-liya kalih sinten mawon termasuk kalih Setya. Lahir batin tresna kula namung kangge panjenengan. Mingkem lambemu. Ucapmu mawa wisa ora ana sing nyata. Kang Mas. Kowe negar-negar kaya jaran ucul mamah kendali. Saestu Kang Mas. Kula badhe taklet kalih panjenengan. Jenengan niku mireng saking pundi nek kula niku sedhek kula ngaten-ngaten niku saking pundi? Kula mboten rumas ngoten niku. Kang Mas. Sinuwun Prabu Silahadikrama. Kuwi pepunden. Panjenengane paring dawuh sakjeronipun kakang munggah ning Gunung Pegat. Golek tumbale negara. Kowe wani gonjak kawan Sinuwun Prabu Silahadikrama. Patrakmu sing kaya ngono padha karo ngorek-orek karo Patih Sidapaksa Tanjung. Kang Mas. Kowe aja rene kowe. Kula mboten gadah pemikiran ngoten niku. Kula niku tresna lahir batin kalih panjenengan. Kula pengen omah-omah. Apa nek ketoprak ngangge pemikiran barang iki lho. Ya nggih mboten napa-napa. Ndak ngono. Lah, salah saya. Saestu Kang Mas. Wong wadon kuwi wadi. Sing kudune kowe ngreksa marang kawanitanmu. Kowe wani gonjak Sinuwun Prabu Silahadikrama. Kula mboten tumindak ngoten niku. Tanjung. Lho. Lah nek apa? Lah wong aku ki ora Dapuke ora wani ngono kuwi. Lah kula nggih mangkel Nangis. Kang Mas. Nangis. Kurangane apa kowe dadi mbok patih tak mulyake ora kurang sawiji apa? Kula mangertos panjenengan. Yen ora ana takokno, yen ana tambono, ning nyatane walese katresnanku marang kowe kaya ngono. Terus sakniki nek panjenengan mboten percados kalih omongan kula, jenengan percados kalih sinten? Kang Mas, jenengan badhe napa niku? Lho kok tegaman. Iki jenenge apa? Niku keris Kang Mas. Dudu Lho, keris. jenengan ajeng napa kalih kula? Iki minangka seksi. Keris iki minangka bukti. Lho, jenengan badhe tumindak jujur napa apa? kalih kula Kang Mas? Yen keris iki tumiba anggamu, yen nganti gedhiye banger bacin, cetha lamun to kowe goroh, kowe sedeng, kowe selingkuh. Jenengan tega kalih kula Kang Mas. Nanging lamun to ludira ingkang mijil saka anggamu wangi arum Disekseni kalih bumi langit kalih sedaya yoga-yoga sinden. tegese kowe pancen wanita sing setya. Kula setya, nggih kula setya. Kula setya Kang Mas kalih panjenengan. Kene dudu papane wong gojekan wong lep kaya ngono.
Saestu Kang Mas, ampun Kang Mas. Yen getihmu banger bacen kowe cetha lamun selingkuh, yen wangi kowe tegese tulus suci karo aku. Kula wantun. Seksi mati dening aku. Aku wes rasa digugah nanti isuk ya ben ini. Ya ini kok wis tangi. Tanjung. Oh, pripun? Ambune napa? Aja tangi sik. Lah, iso. Aku mlumah. Aku kan turu piye, Mas, bingung aku. Lu mau turu Iso. sik, turu sik. Turu ya. Ha. Engko digugah ya. Lumah. Lor, kasane Gusti. Lah sing disudul lak wetenge to. Dadi ludirane getih metu kok weteng. Ngono. Kang Kuwi Mas. mikir didekek sik. Merem. Keluargane temu ndi niki, Pak? Pak Yoyo tegel tenan karo aku. Tanjung. Ambune pripun? Aku Mati ya. iki ora iso jawab. Iya, aku mati. Oh. Nitek gandane ludira iki wangi. Tegese sing kleru kuwi sida beksa. Tanjung bener-bener setya suci katresnane marang aku. Yen pancen ngono aku njaluk ngapura tak suwunke marang purbane Hyang Agung. Kowe bisa waluya jati temah mulya. Muga-muga bisa urip Tanjung, kowe uripa Tanjung. Uripa Tanjung. Tanjung. Mas wedange jae enak. Bagi jane Sri Tanjung wong ini pelet. Aku kok sih Mas kangenan bantu. Nya, bantu ma gendong. Ma tulung Tulung. angel. Oh, ngidek iki gelem. Nang ma tulung. Tulung no sayang. Dari sayang karo aku. Oke sih iki iso muni sayang idonono iki. Ma tulung. Terima kasih. Iki lho andoku kok iles-iles. Wis. Makasih ya, Ti, ya. Wis Iya, ya. makasih. Ya Allah, ijen teman sejati tenan. Sun ya Pak Yoyo. Ya padha-padha ya ngono Ti ya. Hanje. Mas. Wah, elok iki, lagi dilatih saya apik iki. Sip. Jos. Sopir kita kudu ajar, Bir. Ayo. Dadi lek tanjunge awakmu ngono walah tenan. Engko sida paksane iso rayan yoga-yoga iki. Ayo. Yo coba kaya apa arum dalu ya. Winong Nawangsih berdiri coba kaya apa. Yo. Bersama Mbak Pupun Febrian dari Berkelayuk. Bye.
Iki Mbak Un karo Mbak Winong aturna pamundhut ya kuwi lali janjine. Ya, saka Sutresna Budaya. Nggih. Salam paseduluran, slamet mulyana. Nggih. Siap, diaturke ya, Mbak? Nggih. Mboten sah pramen lho nggih. Non? Mboten sah pramen nek niki. Hai nggih. Ayo ora apa-apa ngono. Sementing subale laris. Oh, injen jenengan. Napa badhe pesen? Pesen apa mriki? Oh, serku tangki bringos Werkudara. Ayo Mbak Winong karo Mbak Uun iki lali janjine. Enek bawane ora ta Mbak iki, Pak? Mboten enten niku. Mboten enten asline. Mboten enten. Oh, nggih larase napa niki? Pelok 6. Pelok 6 dibawani sik. Nggih. Golekne liyane apa ngono. Pangkur kenek, rinoso ya kenek utawa apa lah. Monggo lah. Anu pangkur rinoso. Rinoso ya. Oke, ya. Mbak Uun sik, coba. Yo, ganti oper kowe no. Nah, coba. Yen wes rino Oke, terima kasih. Monggo lanjut lali janjine. Dados.